Mongko kandhane wakku kae. Engko sinten to? Wis ora eneng. Siwa mbiyen tau dawuh karo aku wa Karya ki, tau dawuh ngene karo aku. Le, Kas. Jenengku cilik rak jane Kasmin, mung kaprahe dadi welakas. Mula wae aku yo ngono to. Wong ki bakal nemu kamulyan yen wis siji ketiban rembulan jroning ngimpi, loro ketiban daru. Kuwi bakal entuk pepadang. Ya muga-muga. Nak jane perkara bondo rak wis ora kekurangan to, Bu? Mboten. Lah iya. Ning ya kuwi nyit bondo semene kae iki besok sing duwe sapa? Gamelan petang perangkat. Wayang telung kotak, reta wis ngaglah. Ora anak-anak iki piye to coba? Apa ya kelakon tak gawa nyang liyang kubur? Ora coba. Pampasaken praja ki mawon. Nah iya. Lah kok dadi kowe ngimpi ketiban daru gek bakal ana apa ada iki? Srumpal penganggene Dewi Siti Sindari. Pusdangmu denya kisah saking Pringgondani anggung lasak wana kagubet-gubeting bandeloli kasimpeting pendalin cacing. Mula pating sreweh penganggone sawiji tanana kang mutuh amung tetindhe kang mangka tutuping payudara iki masih katingal negra. Nadyan dramaane wis mrencung sak jagung-jagung karono ngambah ri bandel bebondo tanpa ramdene boten rinewes. Arek mau memak ngembang bakung wis dadi gimbal es mabrit. Lungkaing sawira boten rinewes amung reh ning ketaman. Kasakat liwe salib gundange paripaksa. Nyumurupi ana wisma gedhe pendapane pinayonaning sirap. Dadi mengko lampahe Sang Siti Sindari kagak Kyai lan Nyai Jakal muat ana bocah ayu kang teka. Bocah ayu mriki sandangane pating srumpal. Mesti akeh banget. Ndang kek ana sego mendang lunga. Mangke riyen to. Oleh babar pisan tanpa kamanungsan sampeyan niku. Lah mbok ditakoni dhisik. Lah iya rene iki rak rene ngene bar gawe mbok menawa sing turan sego njaluk sego ngono. Kek ana sing akeh. Men nggo mangan karo sanak sedulure. Sampeyan ampun sia-sia dupeh sugih nggih. Potakane dhisik. Nduk, Tayu. Coba kita ngendi? Inggih Biyung. Kula lare saking Purwapuran. Ya cedhak ngono. Nanging wiwit alit kula dening tiyang sepuh kula dipun jak pindah griya wonten Danyung. Wonten riku mboten krasan kula pindah griya malih dhateng Pagrandong
Ngerdi sewu kidul dusun Gempol nglangkungi Lepen Luyo dusun Pacing Bungasan Watu Kelir minggah Kedhik Mandak Gedangan mboten kanthi kenyono-nyono kula menika dhateng wana pados kajeng wonten tiyang asipat raksasa kula dipun oyak-oyak bapak kula dipun pikut kula mlajeng sak kekiyatan kula sandangan kula ngantos rontang-ranting rening kula ngelak Nyai wonten welasing penggalih sampeyan mboten ketang tetes kula nyuwun toya Nyai dene yen sampeyan ajeng ngertos kula nami kula Siti Sendari tobat welas temen aku nyawang kowe bocah ayu sandang amurontang ranting jenengmu sapa nduk nami kula Siti Sendari waduh mantian ya jagat Dewa Bathara wong sing wis-wis wong kaya ngono kuwi suarane mesti apik oh kalbuku wong gerang kok lonyotan ora idep las karo bocah kang lagi nandang keserakat kowe njaluk apa nduk kula nyuwun toya Nyai aja mung banyu apa sing tak butuhke wis mangan apa durung sampun 3 dinten namung nedha pisang sak uler mriki mboten nedha malih geger bocah ayu sayang 1000 sayang wong gerang degleng wah nyawang umur nyawang ragane wis mengkrik-mengkrik ning wong ayu polahe kaya tempaling ayo kecil-kecil lah mboten Raden Ayu wong Nabi Nuh kuwi abote kaya ngene anggere satuane ra cocok kok wong lanang padake parut awane ngono niki malah jenglopek anak mawon awake dhewe ra ndek anak to disawang sik kelagane piye ngene ya nduk upama kowe tak pek anak gelem apa ora heeh ning ya kuwi ngaliya jeneng ngono marga jeneng Siti Sendari iki ora umum ana kene kuwi kegeden jeneng upama kowe jeneng Mardiem piye lah nggih sing cocok kali lakone ngoten ya wis rening kowe iki bocah leh ku nemu tak jenengke Roro Temon lho rak patut to nggih Kyai aja Kyai kowe nyeluk aku Pak ngono ya karo iki ya Biyung karo aku Pak ora sah basa mon apa Pak ngono ae ae pepekno klobotku kae mon nggih Pak mon apa Pak lerakan iketku kae nggih Pak ngono ora sah basa ya karo aku Biyung ora sah basa iya Yung temon apa Biyung mesake banget aku nyawang kowe ayo tak jandani dhisik temon mandeng pepengkeran
Siniraman endang rara temon sesinglane Dewi Siti Sundari. Nalika semana wis siniraman Hermawar 17 jembangan. Siniraman Hermawar 17 jembangan. Remo kang sampun gimbal jinamasan mawi londo merang ketan langking. Wis nyorak asik denya siram mawi Hermawar. Wiwit saking parapan ngantos dumugi jangga asta dada dumuging tungkak. Linalar lalar mawi mangir sarirane. Upama tanpa lulur wis katon kuning saya wimbuh mencorong prabane nganti kaya widodari darat. Wis angras ukel ngagem semekan kang sarwa becik. Nyampingi lurik ora kekuk nanging kapura saya wimbuh nguwunge kahyat Nyai Cakal. Tak hebat nyandulu mulat citrane endang rara temon kang tanpa beda bakari supraba. Tobat. Wis ayu dandan ayumu saya tumpak undung. Ora ngelem. Ngelem wong. Tau ngesokake katresnan kang tanpa upama. Ana nggondelik tak goleki. Bareng nyang praja weruh Dian Padang bapakne disemplang. Oh, para kencong iki jan wis. Iki beda ya syukur nek beda ngono ta. Man. Piye ambak bocah kok musna kinedepaken. Gelungan muntil kok ya ayu. Ayo wong kesengsem ngono ya dikapak-kapakno. Kerat tanpa untu. Apa? Popo piyo? Kowe bakul liwak gelem? Gelem piyo? Kowe lunga marang Pasar Wirata ya. Tak ajari bakul liwak mengko yen wis bisa kowe bakulana dhewe. Waduh, wong tuku kerasan ngono bakule kaya ngono. Yen ngono aku arep nyopot aku dadi jagal, dadi petumbas wae aku. Entuk nyawang-nyawang tok lho wong. Kula sampluk lho sampean. Wah kerase kira. Wis ora. Iya piye? Mangkate kapan? Saiki ayo gage. Nggawa slendang lurik tompo kae gendongen nggawa wadah duit yo, Ngger. Denge dinten pasaran anggung kemawon jroning peken kathah para jejaka kang padha nilar iket rasukane kinarya tumbas ulam ana saweneh kang ngurupake kreta sajarane amung